Bakal mi apa, Dek? Bakal mi lo apa? Aku jawab kok apa cah? Tepung. Tepungnya tepung apa ya? Nah, iku. Tukang masak jane iki yo ngerti bakale tepung ki apa. Ngono. Ya, Mbah. Didelok nang YouTube-e. Ya Allah Gusti Mbok, aku ki bapak malih. Tak gambar nang ngene anu iki. Hah? Sing nggone aduwe wedoan. Malah aden mbok bos. Aku iki bar oleh, Bu. Oleh apa? Nggih, oleh to Pak Pi, apa ta? Ada ki tak kursi lho lho. Ora tak tangno kok tak andakno sing di omah le. Siapa to Kang? Lho, ben anu viral, Ce. Iya ta?